Masih bersama dan juga untuk malam hari ini kita tampilkan rego budaya kita tunggu ada turonggo saya ayo lo kowe tak jalan. untuk selanjutnya sayo selanjutnya setelah Arda Prisma ayo Prisma sing sayo sing Prisma lagi Emon sing hati-hati ning Remon lho Sagule yo. Halo, piye iki? Maksudmu ki piye? Mbak, Mbak, nyuwun sewu. Anu niki kula. Lho, Niki lho. Lah tumpahanku ndi? apa? Tumpahanku. Loh. Saman kok. Lho, Saman ki kok iki sik wayahku, iki jarane wayahku sing numpaki aku. lho, iku nduk grupku to. Loh, iya iki dhewe sak grup tapi sama sik engko.
Lho, Ngono lho. Iki piye to bocah ayu-ayu puwek kok ngene iki. Iki wayahku Mbak. Iki sing numpaki aku ngene terus kok cacah. Ngono lho. lho wayahku kapan? Engko enek wayahe dhewe-dhewe. Sampeyan lak jatah nyanyi to? Heeh. Capek apa ora? Capek. Istirahat sik no nang mburi. Heeh. Iki tak tumpakane. Lha mung sapa mong sing ngongkon aku numpak iki meng? Lha iki menjereke grupku, aku melu kene aku. Melu ngendi? Kene. Aja. Nyapa? Iki ambune lebus. Hoek. Kene. Hoek. Saman melu aku, tapi engko ngono ya. Iya. Saman duduk sik kono karo Bu Angel karo Bu Nur. Iya. Ta? Iya. Mik sik, sajake kan tas nyanyi kesel. Iya. Nah, saiki nang kono istirahat sik, mik sik. Iki tak tumpakane. Iki tekmu. Heeh. Lha tekku ndi? Lah kok tak nunutne truk tebu kono lho, Mok Panggung. Mangate kok tekku ndi tekku ndi? Iya, aku wis kadung ready kok. Wis kadung ready kok. Wis ora apa-apa engko neh. Engko ya. Iki sik tak sik tak om dhisik iki ya. Iya. Om. Iya, Om. Omplung. Omplong. Om cakep. Iya. Om cakep. Piye? Iya, iki tuwek-tuwek kaya bedho ngengkel jaran lho iki iki. Ngelingi anak iki nang mburi. Wis bodho ngene kudu turu. Kok malah ditinggal jaran. Kene. Kene. Gek madhep kok ngetan barang ngene bokongi sing kono ora sopan ngono jenenge. Lah piye jenenge jaran yo parkir to, Mit. Kene. Tengah. Kene, iki kene. Aku ngendi? Ono. Ngendi kowe iki? Jare kene. Kono lho serabah kono lho. Kowe teko Kono. tenanan. Sing apik. Ya oke. Persani masyarakat Banaran kene iki ojo ngisin-ngisin. Banaran. Jaban. Jaban yo kler. Iya, ngene iki lho. Aku iki saking suwiku ora ning Jabon iki ngene lho. Coba kene yo pesek iki lho. Alhamdulillah ki main setelah 7 tahun. Mendah. Wah, mboten percaya niki kula 7 tahun yang lalu nggih. Teng Indomaret mriku nggih. Tenan po ora wi? Tasik kemutan apa mboten? Nggih to? Boten lho. Kok yo randang nanggap meneh. Kok yo sik iki. Iya. Wis, kene tata sing apik. Siap. Nah, wis. Kono. Ki Mbak. Mikir dhewekne. Nah, wis ngene kan ketok bagus aja lek disawang kok kidul kena lho. Ngerti ora we? Gliki tuwek dhewe. Sewu. Awas sing ngati-ngati yo, Ker.
sing padha karo kancane Tomit. Lempiane merak kesimpir ledang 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 meraganya nyampe merak asa sudir cine angoreng rekominan saja mengelatu wilis. Rayetno sing ati-ati. Renggo budaya. Yo. Iya, ya. Yo, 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 ya, ya. Au. Iya, yo. Ya. Waduh, yo. Yo. Sing apik to, Ger. Iya, Yo. ya. Nah, iya, ya. Yo. Ya. Yo. Iya, ya. Yo. Buka sini. Buka sini. Wes diadepi wong telu aman. Oh iya, tengah, di tengah. Dhisik sapa iki? Oh iya. Sika janji tresno disakseni. Lintang ing tengahing wengi. Ati kangenan dengan swara Gustiku.
rasa asai aku teko gendong tresno talangan asmara gawe sewu rasa nambahi hati ku jiwa ayo Mbak Enja
la. Kayak ngono kuwi. Langsung jadi patung. Ayo, Bayang Mumet karo Zeto. Wes. Yo, sing tenanan. Wes. Yo kono. Hei. Nah. Oh. Iki aku mau jadi tenan apa ora? Biasanya lek keri ngene iki aku mesti mau gejak guyon. Dadi sik saurunge perangan dhisik aku ngelak metak ngombe dhisik. Dadi engko lek bar ngombe ade perangan. Yo, dadi tenan yo. Hah? Yo, piye, Bu? Anu kula ngombe iki ngono lho, Pak. Kualik. Sorry. Serius iki ya, tak ngombe sik lagi perangan. Piye kok dadi nggih? Saestu niki mengke kula Dadi. Aja dijak guyon. Kok kadung aku kerem tenanan dijak guyon. ora, aku yakin karo penonton kene iki serius. Lah dhewe ndadi ya ndadi ben ketara sakral. Tenan yo. Iya no. Spesial. Iya. Spesial bengi iki. Harus. Yo. Ayo dadi. Ndak gletano. Ndak jare ngombe. Ora. Ngombe sik. Ora iki. Kesehatanmu. Alah bene demet wis muntut-muntut. Ayo. Yo, Mas. Yo. Mas. Woi. Nah. Mas. Mas. Ya. Yo. Ya. Ayo. Woi. Loh. Ayo ngono kuwi. Demet mutuk-mutuk pao. Nah. Mas. Waduh. Kabiasane kau. Loh, eleh, mendan tok ora krese. Ya. Ora enek variasine blas. Salto Den. Penontonnya ngerti loh. Wayah iki mang nyapo. Lah aku salto awakmu ya susulen salto belakang ngono lho ben ketara wel. Lek kowe sauto, Oh, aku salto. oke. Buri geleng-geleng. Oke. Yo, Sauto mburi ya. yo. Oke. Ojo isi-isi. Yo. Ayo, geleng-geleng. Salto buli. Ya. Wes. Ya. Waduh. Ya, ngono. Awas, genten. Loh, nanti kudu bang. Loh, piye ta bocah ki? Salto buri. Piye ta to? Jajal, susulan kae. Dek. Mosok perkataanku tasik kurang jelas toh, Bu? Hah? Salto buri. Ayo aku wis sauto nang mburi. Lho maksud iki ora neng buri, ade pentas neng panggung kene yo dudoh ning kualitasé adewe, Met. Kualitasmu apa? Yo kowe mau Sauto. Oh. Halah. cangkemmu. Cangkeme membran. Wah, mboyo kok corong. Oh ngadak sauto mburi ngono mek pamere nang jabon kene. Kowe wis sauto mburi? Yo wis minggir ana. Andak sauto mburi. Karek ngomongnya aku apik-apik. Met wayahe atraksi sauto mburi.
Lah iya, aku ki omong ngono apik-apik, ora usah dadak obok-obok cangkemku. Ngomongnya apik-apik ngono apa ora iso kowe? Ayo. Napa rasa ngecek, raine rasa ngecek. Mana tak setrumne tiang wifi iki lho. Kowe wis auto apa urung? Berarti iso. Iso auto ora? Berarti ngisih ono. Karek ngomongi nggih Bu nggih. Mit, iki engko lek arep dadi sauto dhisik. Ngono ta? Ngono ki lah wis paham asline. Piye? Wik ngene lho. Oke. Oke. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Ora lho. Kowe nyapo dadak nyepot. Kok dadak nyepot udeng lho. Kuwi jenenge ngono, penampilan fashionable. Ngerti ora kowe? Kudu perlu ya nyepot properti ya kudu perlu. Yes. Improvisasi lah. Modelmu lah. Tenanan Omet. Iya ya tenanan. Iya. Oke. Serius. Mulai lho. Aku wis mikir lho. Waduh, kayak model. Demite kadung mencong. Aus. Yup. Iya. Wah. Ngapunten Bu. Niki menungso tunggal niki matane rada pice. Aku wis minggir. Lah mok tepangi malah kayak resek. Ya ndak gitu, Met. Aku ya tak siap-siap dhisik. Dadi harus ada prepare. Ngono lho. Ya. Ya. Urung apa-apa wis ngene dhisik lho. Wis keak dhisik lah. Napa? Lah terus? Lah. Ya aja lho, Met. Ditabuh. Perangan iki urung wayahe dhewe ngentek-ngenteki wektu iki andang perangan das ngono lho. Selak keri aku.
Aduh. Kan arep perang. Kan arep perang adewe. Kan aku prepare jurus. Jurus apa? Tapi Arep perang ki sing gagah. Lho. Lah kowe malah koyo pitik arep kawin ngene. Sing gagah. Koyo ketoprak. Prak judes. timbangannya aku resiko. Wes gerak lambat aja ben wong-wong ben roh. Oh, gelak nambah. Heeh. Anu, selamatan. Slow motion ini korek apa piye? Slow motion. Ya. Nah, sik tak wae baba timbang aku mau samplok neh. Dadi lek aku wis wayahe mukul, awakmu kudu ngindar. Heeh. Sebalike ya ngono, lek awakmu mukul, aku ya ngindar. Heeh. Wis paham ora? Ya. Semayanane piye? Ujung-ujunge piye? Sopo sing menang bakal ngolehne lho. Sopo? Ndoro Ayu Putri. Payah. Ya toh. Ayo, perangan yo. Perang. Engko sing menang oleh Ndoro Ayu Putri. Oh iya, Pak. Sik met. Saurunge kita apa olehne kae? Heeh. Aku pengen seto enek sing ganjel dari personil kita, Met. Apa? Sik. Mungkin dari penonton, kaya awakmu. Kan wis ngerti, iki sapa wis ngerti. Halah. Kan
kan wis ngerti. Alah bodoh ngerti wong jabon kene iki Lah. aku sapa ki ngerti. Ngerti. Ngertos nggih? Lah, ngerti. Mergane nyapa? Nyapa? Pemean kene iki sing entekne aku kabeh. Salah. Wali malah ninggal lelek kowe iki. Maksud kula, Heeh. kaya awakmu aku kan wis ngerti. Personile jengki. Iki yo wis ngerti. Yo, nyuwun sewu. Ngerti iki. Iki sapa? Ha. Ha. Iki kan wis genah. Wis genah. Emon Solomon. Iya ta. Ngerti. Lah iki. Salah satu personil jengki ya iki. Iki yo ngerti. Wah, iki barang wis genah. Iki ngerti. wis genah ngerti. Iya. Aris tong bajul. Iki. Iki yo wis ngerti. Nah. Ya ta? Iki ngerti ora? Ya wis ngerti, aku yakin wong-wong wis paham. Arya Komar PG Mojo Panggung. Ngerti? Penggane karo gula. Karo gula. Ora. Manis ya ora. Ya terus? Malah dirubung semut iki ben boleh. Ya ora. Lah, sing aku ganjel iki salah siji. Met, salah siji diantarane adewe. Hah. Sik. Ini Mas. Dawam. Kowe nyapa? Iki sapa? Kowe nyapa pringas-pringis ngono kowe nyapa? Kaya Oh. ditukokne plembungane. Sapa iki kok ora tau rohi? Lah yo aku dhewe iki ndak ngerti. Sanuke iki penyusup. Heh? Penyusup ae sanuke. Penyusup piye? Piye? Dawam. Iki. Wah. Gawan Sapa? terop. Gawane terop, Pak. Apa to, Pak? Gawane genjot. Wah, lah layak. Cek, iki ramde nyon sewu Mas yo, disilakne. Bayo! Kowe kenal wae. Sopo iki? Alah. Tak kira lek ngerti. Iki ya mau aku mang soalnya neng mburi iki ditekoki wong kene. Heeh. Lah iki kok wong kene kok melu jengki to, Mas? Sampean ki wong kene. Lho iki akamsi lho, Mit. Akamsi. Heeh. Akamsi ki opo? Anak kampung sini. Wah, berarti yo padha kaya aku. Loh, kowe wong endi? Warmindo, Apa Warmindo? warung Indomie Indonesia. Ah. Kowe iki yo Akamsi wala iki wong kene. Iki wong kene. Lah, iki lho berarti membuktikan Ah. awake dhewe iki karo Renggo Budaya ki wis koyok dulur dhewe. Oh, iya, gitu. Wis koyok keluarga dhewe. Dadi ki ibarate Renggo Budaya main, adewe yo nyengkuyung. Sebalike, iki paring asma Mas. Sinten, Bu? Arya. Wong niki KTP-ne. Tak kira KTP biru-biru. Wih, HP ngerekam lho iki. Mas Arya, nggih, leres Ibu. Sumerep to. Arda. Oh, nggih. Ngendi Arda? Arda. Arda iki lho. Wis Mas kenal Arda wong ki lek kene. adewe main nang ndi-ndi mesti ngetutne. Iya no. Ya ta Mas yo. Dadi yo sebalike. Jaranane Mas Arda, adewe yo kudu melu nyengkuyung. Iya, saling bantu dan saling melengkapi. Betul Ngono. sekali. Nabuh iki iso. Wah, domong. Joget iki meng tibake yo iso. Wah, niki lek obo ngendang, Bu. Saestu Mas Arda niki pun semerep nggih. Mas Ah, Arda niki lek paham, ngendang, wah masalah. Bar didol kendange. Tak kira lek nunjuk nek Yo kualitas. apik, kualitasnya apik. Ngene Mas Yeto, Ya. bengi iki awake dhewe ora dhewe. Ora dhewe. Keluarga besar Renggo Budaya iki nekakne artis-artis sing luar biasa. Tenan nih. Lah. Apa sing ning mburi kuwi? Iya no, Bro. Wah, lek mencorong koyo ngono mosok ora ketok. Wah. Jaluk kana. Jaluk anu Aminor, Mas. Mas Aminor. Wah, lah iki wis wayahe wonge, Mit. Gila. Wis wayahe wonge lek ngene iki. Diceluk sing apik. Joaris, kene Joaris. Kene. Joaris karo Joemon iki paket lengkap. Nek turangga jengki iki harus ada. Ndak oleh iki ndak ada, ndak boleh. Ya apa aku mau celuk barang. Baik. Situ demen iki, Met. Hadirin suale melorot. Kaya MC. Yo di MC ini bener maju. Oh iya, iya. Kita tampilkan bersama-sama artisnya dari Jawa Timur Indonesia. Wes. Wes kayak MC tenan apa? MC ya, kayak MC orkes iki. Oh, MC. Aku sih MC nyatuan. Nang omah ki MC aku. MC tenan. MCK. Apa kuwi? Ki ngene. Beda. Halo. Wah, siap.
Ngelumpuk kabeh piye? Piye? Rodok ngendi? Enek Oke. ting rodok rono, kuwi membahayakan awakmu dhewe lho. Iya siap Pak. Sapa Yim? Loh, alah, yo terusno kuwi ben. Artis yang sudah tidak asing lagi di warga masyarakat Tulungagung. Ada siapakah dia? Mari kita sambut bersama-sama CEO yang menyamar Asli iki sih. sebagai Wes. siapakah dia? Inilah dia. Sik Mas. Asik. Sik. Asik. Asik muwi. Untuk iki Lah aku ya kepikiran masa iki. sing kae lho. Iki ki engko. Lah iki nyapa kok metu? Loh, lembo, sapa nyelok? Ora ro. Sampean nyon sewu, ngene mriki. Nyon sewu. Sampean di sini dulu ya, nanti dipanggil. Oke? Siap. Masalah. Rambutnya kayak arum manis. Iki kan kekinian iki. Hah? Disemir modern. Semir apa? Kok cedek kayak arum manis. Basa aku rene kewaduan. Apa? Kayak sepet kelopo lho. Ya ora to. Yo, iki lho, sing iki lho. Lah iki to. Iki. Mana? Ya wes. Kono disepot ben gelem ngadeg CEO kayak emang. Wo alah, lanjut kayak mau Mas. Ayo Mas. Inilah dia. Ho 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 ho. CEO yang menyamar menjadi presiden. Wah. Tak kira lek awal mau. Wah, iki lho wae. Hey, oh. Hey, oh. Hey, oh. Hey, oh. Ha, he. Jeru lho enek 2 meter lho. Ngawur iki. Ayu-ayu kok pece. Iki jeru lho, arep bablas iki lho. Baces Aku nginceng, Mas. Iya, aja inceng-inceng kene lho. Sama ini neng kene. Batas iki sampai sini saja. Sampai sini Jangan, ya. Sini ini. Iya. Jangan maju. Lah sing sini enggak boleh ya. Enggak boleh. Sini enggak boleh. Apalagi iya. sini. Hati-hati Mbak, iki 2 meter nanti kalau jetus. Ya, Paham ora? Lah wi. Loh. Kok lek moro ngetan ngono piye ja? Sopo sing tanggung jawab? Ngetan ki nendi ngetan? Lho ngetan. Pasar Ngemplak. Loh. Sik ngetan meh. Perawatan rumah sakit lawas. Ngetan meh. Semuket. Kurang titik. Semak. Iki kok ndak paham. Gawe to. nendi to iki jane? Sing tak omong iki rumah sakit Iska. Wah. Blok kene iki lho bahaya. Oh, lah yo iki lho tak omongi. Maksudku aja maju-maju. Lah ya sampean ki lho Mas, tak omong aja maju-maju rono kok. Lah yo sampean. Oh aku toh. Wah. Batasnya aku sampai wis ngerti. Aku ngerti batasnya sampai kene kok. Sama Lah ngerti iya. gak? Ngerti gak? Wes paham. Paham. Ora paham ya sampean dhewe toh. Kok tapi lo paham. Lah yo. Nyapa? Sapa? Bolomu sapa iki boloku? Oh. Rene. Iki boloku. Bocah kuwi Oh. rodok, Mbak. Piye ya modelnya kok ngono ya? Oh. Ayo kok ingah-ingih ngono ya? Wes tuwek elek. Ayo. Tuwek ijenan. Elek ngentutan. Ye. Piye? Aku nyapa? Ngentutan. Tuwek, Heeh. elek, Iya. kentutan. Wis lengkap pokok. Loh, atrah iya. Tak kira belani wong dhewe. Oke, kita di sini ya. Batasnya sampai sini ya. Oh, aja maju-maju. Ya. Ngono lho. Ayah. Iki mang sampean iki kan Siap, gerak. Kayak koyo kereng bareng. siap nih, Mas, siap. Hei. Iki lho, Pak.
Iki lho Pak, aku siap lho Pak. Mosok iki siap. Oke. Ngono Pak. Kowe iki sing ning sandinge ya tulung ngomong to. Anu guys, kalau siap kita harus tegas. Wajahnya tegas. Ndak boleh senyum. Anu biasa ndak usah anu koyok parutan kambil. Dosa. Siap gerak. Siap. Sing komando ben bae iki adewe ben manut. Ya. Piye to jane iki sidane sapa komandane? Sapa? Sampean. Lho jek cah-cah mengaku kok. Aku ya, tenan lho. Ben beda dhewe. Tenan lho, aja dipek lho. Ya. Siap, gerak. Lancang. Atas, gerak. Loh, iki anyar, orang ngerti toh? Makane toh Mas sekolah Mas. Sampeyan enggak tahu sekolah toh? Lencang atas sih enek Mas. Bayang no, pesawat lek gak lurus iso ceblok. Iya. Makane lencang atas. Atas. Oh. Ya toh, balik. Balik nih. Siap, gerak. Lancang. Bawah, gerak. Sik. Met. Iki nyampe toh iki kok ngene. Wo. Hei. Iki lek ku nyeluk penake piye? Mas apa? Bas. Bas. Lencang bawah. Bawah tau, Mbak? Iya. Baweten. Ora usah nyedet malah kayak pedet kowe. Gini, lencang bawah. Des. Lencang bawah. Lah engko barono enek lencang atas ya. Kedengeran ya? Ya. Balik ono. Dirungokkan ya. Dirungokkan. Oke. Siap, gerak. Siap, Mbak. Siap. Lancang. Kanan kiri, gerak. Sudah? Oke ibu-ibu. Oke, lencangkan tangan semuanya. Tangannya dua. Ya. Oke, yuk. Manam jupan 2 gapat. Manam jupan 2 gapat. Yuk, munyer. Stop. Ya Allah, apa ki? Stop. Anu Met. Sampean ki tuwek-tuwek lho, Mas. Kaya manut karo cah cilik nyapa to jane. Aku ya lagi krasa. Krasa piye? Diapusi kuwi lho. Kamu sih piye? Parodi ketek ngono kuwi. Lah kowe yo manut tae wong ditabuhi kon menyerap ngene. Ini, komandan saya ambil alih. Kembali ke tempat masing-masing. Wes kayak tenanan iki rek. Komandan ini. Ora krungu to kowe iki ra krungu dirungane. Lanjut. Dan sekali lagi ben jelas. Piye to? Piye to? Sumpah ndak krungu aku. Siap. Siap. Oh, siap. Siap ora? Siap. Ini siap. Siap. Ya. Siap lek lencang depan engko ae. Siap. Ki nyapo lencang depan. Siap. Aku malah riakku metu. Kowe lek arepe mutahi ning mburi ngono lho. Kowe iki tak abani. Apa Mas? Istirahat di tempat gerak. Sing genah artikulasine iki sing genah. Istirahat di tempat gerak. Gerak. Nah, gerak. Ayo. Ora genah. Wow. Piye? Sing genah. Sik piye? Napa? Koyok knapot RE King. Sing genah. Istirahat di tempat gerak. Baik, malam hari ini
kita akan membawakan sebuah lagu yang terbaru. Jadi kalian harus berjoget sesuai dengan irama lagu yang ada. Harus manut memperhatikan dari instruktur senam kita. Maju instruktur. Nah di sini. Hop. Nah kalau tidak ada yang manut dengan ini jogetannya, kek. Iki rambut apa kobot? Hei. Sepet. Ya, ini Mbak Rinvi sini nyanyi. Manut instruktur dari sini. Oh, ngono. Kebablasan. Met. Kono lho, Mbak. Lah ora di stop. Ini tak jogone, Sini ya, sini ya. Di tengah. Ayo, kita Tengah ya. manut dengan instruktur kita hari ini. Oke. Ya, oke. Ayo, sareng-sareng Renggo. Budoyo. Terima kasih Mas Aju, terima kasih Mbak Rinvi. Alhamdulillah kripik gedang, kripik telo, seiti edang sing penting Roti. oh. Oh iya rata. Oh, rene. Nah, alhamdulillah bengi iki awake dhewe diwehi kesempatan iso menghibur masyarakat Jabon. Nggih, Jatimulyo. alhamdulillah. Penonton ingkang rawuh ten mriki kula dongaken pinaringan sehat seger kewarasan. Amin. Diparingi rezeki lancar. Amin. Rezeki ingkang berkah. Amin. Amin. Ingkang gadah utang ndang lunas. Amin. Ingkang dereng rabi ndang oleh jodoh. Amin. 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 Weh. Amit iki sanding. Oke. Oh, wes alhamdulillah. Terima kasih kepada seluruh panitia dan juga pemuda Dusun Jabon Jatimulyo mriki Nggih. karena dalam rangka memeriahkan hak apa ini? HUT kemerdekaan Gebiakan Turangga Renggo Budaya. Tahun baru. Tahun baru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 3 hari ini ternyata Mas Dres dalam rangka memperingati tahun baru, bulan baru. Bulan baru. Besok juga peresmian 3 tiang wifi ini. Oh Masya Allah. UNM. Ora wis kuwi. Muga-muga kabeh pinaringan selamat donya akhirate. Amin. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten klentak-klentuk anggen kula Gojek. Kula sak kanca kalian Mbak Rinvi nyuwun pangapunten sak kata-kata. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Renggo Budoyo Jatimulyo.